perang ki anane mukti apa mati kok. Awak dhewe ning peperangan Bratayuda ki ya mung pasrah bongkokan. Sing mati sapa dhisik? Dilalah kok Bagong sing mati dhisik. Oh. Piye? Lah aku wong kowe. Nek jane aku li ngesir ki suwe to, nek jane lho. Nah, kowe wis rapati osrek. Sampoke ro delemu ae rapati osrek. Ayo wis nek rapati osrek ya aku wae. Asli lho iki nek engko kecekel aku kowe ora ngganggu lho, ora. Yakin. Aku tak bali sik Dela. Apa ya ngabari bojone Bagong nek Bagong mati. Aku andane Bagong wis meneng kene campur kancane ra apa-apa. Kuruse tro batange akeh banget kok. Rasa dikubur ben. Pangan gagak, pangan singa, pangan macan. Ah iya, malah ra tilase ya terus. Ah iya. Ngerti aku sifatnya seperti itu. Canda kowe. Mula kok HP-ne bojoku ana jenenge Yanto. Jebone asline garing. Genah mung disamudana karo jenenge. Iya, Yanto 1 2. Ora masalah, aku santai kok wonge. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Nggih. Mula ingkang saking menika lajeng kepareng kula cemadhon dawuh menapa ta ingkang dados sengkeling penggalih ingkang dipun penggalih menapa dene paduka wiwit miyos wonten ing pesanggrahan dumugi sak mangke dereng wonten pangandikan seklimah kemawon anak Prabu monggo sampun ngantos tetel kanalindran paduka anak Prabu ing Ngastina keparenga suka pangandikan mboten ketang namung seklimah sak mangke dadosa pepadang tumraping manahipun para wadyabala miwah para raja Nerpati lan Senopati ing sampun ngabiyantara kersa paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Anak Prabu nuwun sewu mboten namung kula menawi arep-arep pisan dhateng aturipun Patih Sengguni nanging babar pisan mboten kula nuwun sewu nggih ingkang Romeng Mandalaka sampun keparang sowan mboten wonten ingkang gumana musik manahipun ingkang Romeng Mandalaka kejawi kula tampi timbalanipun anak kula mantu ing Ngastina nanging sareng dumugi wonten pesanggrahan Bulu Pitu teka paduka kendelan kemawon kadya wonten ingkang ginebeng sak lebeting penggalih nggih anak Prabu Duryudana upami paduka menika gegetun dhateng lelampahan ingkang sampun melampah menika ibaratipun sekul ingkang sampun dados bubur mboten badhe wangsul dados sekul malih wontenipun namung dipun lampahi upami jengandika anak Prabu Ngastina menika gegetun dhateng sakathahing prajurit ingkang sampun dados banten wonten madyaning peperangan menika tumrap kula leres aturipun Patih Sengguni menika pitumbasipun tiyang perang dalan wong perang menika etunganipun namung werni kalih mati menapa mukti wonten sakathahing para prajurit ingkang sampun dados korban menika kala wau sayekti sampun anetepaken dhateng tekadipun bebila dhateng dika anak Prabu Ngastina menawi anak kula mantu Ngastina tumuli kendelan kemawon penggalipun tansah kodheng penggalipun tansah bingung ateges jengandika anak Prabu Ngastina menika sia-sia dhateng ingkang sampun totoh nyawa sia-sia dhateng para prajurit alit-alit ingkang kathah dados korban teka sami mbelani dengan jengandika anak kula mantu ing Ngastina nanging semunipun pambiyantunipun para anak prajurit alit menika kala wau dereng saged andadosaken renaning penggalih paduka anak kula mantu ing Ngastina anak Prabu wonten menapa nggih kepareng babaran ingkang bapa ing Mandaraka kula nuwun sewu nggih
menawi jenengan dika anak Prabu menika kodhong penggalipun babakan perang menika kala wau estrinipun tumrap kula menika mboten perlu dipun lampahi mboten perlu dipun raosaken jenyatanipun menawi paduka menika menesani dhateng sakathahing para prajurit sakathahing para wadyabala ingkang semanten kathahipun menika kala wau tumrap ingkang bapa ing Sukalima tasih gadah pengajeng-ajeng tasih gadahi pangarep-arep benjang jengandika anak Prabu Duryudana sakurawanipun menika unggul madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Jenyatanipun menika nembe kemawon pinten-pinten dinten kelampahan mboten saged dipun gagapi tuwin mboten saged dipun mestani Kurawa badhe kalah menapa Pandhawa badhe menang. Tuwin suwalikipun Pandhawa badhe menang menapa dhewe Kurawa badhe kawon. Menika mboten saged dipun gagapi. Jenyatanipun lelampahan menika tasih panjang, Ger. Lelampahan menika tasih panjang. Tasih kathah wekdal kinarya ngrampit tuwin kinarya nata gelaring baris supados sakmangke saged ngasuraken dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa miwah sapadyabalanipun tuwin sak pendherekipun Ger anak Prabu Duryudana anjrah ingkang muswita rum kasilring samirana mre sekar kadhong ngas kandanyo mawe raras retnaning diya Bathara ya caket pangestu para bawan wonten dawuh sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah nantos boten karaos anggen kula sampun lenggah madaning pesanggrahan Bulu Pitu dipun adhep sangganing para wadyabala syukur nggih menawi paduka sampun nemut dhateng Purwodaksina Rama Prabu Salya wonten dawuh sepinten kalapatanipun ingkang putra kula nyuwun samudra pangaksami dening ngantos supe dhateng kawontenan syukur menawi panjenengan anak kula mandhu ing Astina sampun eling tuwin sampun nemut bilih nedhengipun siniwaka wonten ing madyaning pesanggrahan tuwin sampun dipun siba sangganing para wadyabala malah salajengipun ing Rama ing Mandaraka kula cumadung dawuh sejatosipun menapa ingkang ginebeng salebeting penggalipun anak kula ing Astina Boduna wonten dawuh nggih kula panjenengan dika ngendikaken mriku apan kepara saestu lelampahan menika tasih panjang mboten perlu kula menika gegasah dhateng manah kula piyambak nah ngaten menika tegesipun paduka anak Prabu menika pantes menika dados pepayunging negari Astina pepayunging para wadyabala tuwin para senopati tuwin para raja-raja ingkang samya sumaya nunggal dhateng paduka anak Prabu ing Astina sabab ngaten nggih sedaya menika namung gumantung dhateng jengandika menawi jengandika menika tatak tangguh tanggon tan wande mangke para raja senopati para wadyabala ugi tansah anggadhahi raos gumregah angenipun bebantu dhateng paduka anak Prabu ing Astina nanging menawi paduka tumunten tansah sungkawa enggalih menika ugi badhe angendhoni dhateng kencenging tekad para wadyabala matur sembah nuwun Bapak Tuna Rama Prabu Salya wonten dawuh
Paman Harya Senguni wonten dawuh nggih Bathara wonten timbalan anggen kula kendhelan kemawon menika mboten kok perkara kula menika gagas padine para prajurit talit-talit para wadyabala ingkang sampun sami dados korban ambilane dhateng Punduryudana nanging kula nuwun sewu anggen kula tansah cumengklungen menika gagas dhateng negari Ngastina mangke rumiyin toko jengandika lajeng gagas dhateng negari Ngastina menika upami Duryudana menika mangke sakurawanipun kalah dumunten kula pejah madyaning Tegal Kurukasetra kula sakadang-kadang kula Kurawa satus cacahipun menika mangke ngatang-atang dados badhang Pandhawa ngukup kemenangan ingkang kula kuwatiraken saha tansah kula raosaken manah kula ngeman menawi negari Ngastina ingkang semanten wiyaripun dados panguwaosipun para Pandhawa menawi negari Ngastina ingkang semanten jembaripun menika dados waosipun para Pandhawa ateges kula sampun saged boten badhe ngukup malih negari Ngastina Rama Prabu Salya ing Mandalaka lho mangke piye nuwun sewu lho Ger mboten nampa kula menika badhe mulang dhateng sing andika anak kula mantu ing Ngastina mboten jenengatanipun panjenengan menika sampun sepuh turta wis dadi ratu panjenengan menika sampun buntas sing ngreh samu kawisipun agal lembut wis kacakup nggih ning jejaring kula menika wong tuwa yen bisa kula menika tak ora ketang sithik tutur-tutur kalian anak kula mantu ing Ngastina nuwun sewu undering peperangan Bratayuda Jaya Binangun menika ingkang dipun dados rebatan inggih menika namung negari Ngastina rumiyin menawi jengandika anak kula ing Ngastina menika mboten cukeng Pandhawa mboten adreng menika mboten badhe kelampah sampun wangsul wangsul ingkang Rama ing Mandalaka pendak-pendak nalika semanten kula sowan dhateng negari Ngastina menika kula tansah tutur-tutur supaya anak-anak kula para Sata Kurawa lan Pandhawa menika ponakan-ponakan kula kabeh aja padha regejegan madang Tegal Kurukasetra kula suwun panjenengan ikhlas maringaken negari Ngastina sepali dhateng panguwasanipun para Pandhawa nampi negari sepali menika mboten badhe kedadosan Tegal Kurukasetra banjir getih kados sak menika inggih menika setunggal ingkang angka kalih nuwun sewu nggih ingkang nami derajat pangkat bondo donya menika namung kadonyan tegesipun menika namung sampiran ingkang panjenengan agem busana ing sarwa mutiara dumados saking Mas Jamrut Hergeni ingkang gumebyar menika kala wau sak mangke menawi wancinipun sowan dhateng panguwaosipun Hyang Maha Tunggal menika mboten dipun kanthi tuwin mboten dipun beto klebet kula menika kanalendranipun Prabu Salya negari Mandalaka ing semanten wiyaripun kesugihanipun negari Mandalaka ing semanten wiyaripun menika ugi mboten kula beto nalika kula sowan ngersanipun dat kang urweng dat ingkang dipun beto menika namung amal tuwin kesaenan mila tiyang menika menawi sampun keladuk yuswa tiyang menika menawi sampun sepuh menika kedah ikhlas dhateng bondo donya tuwin derajat pangkatipun sebab menawi tasih awal dhateng derajat pangkat lan bondo donyanipun menika anggenipun badhe sowan dhateng ngersanipun Hyang Maha Tunggal menika badhe kesrimpet kesandung wekasan badhe peteng dak marginipun langkung-langkung jengandika Ngastina ingkang sampun dipun tetepaken dados rebatan ngantos dipun ajangi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun nanging kenging menapa paduka anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana ingkang sampun lenggah wonten ing pesanggrahan Guru Pitu teka tasih menggali babagan kesugihan negari Ngastina nggih nuwun sewu menika ngrimpeti lagu menawi jengandika sampun wantun aban ajeng kalih para Pandhawa perang dhateng Tegal Kurukasetra Ngastina dipun ikhlasaken perkara menang apa kalah menika sampun ngantos panjenengan menika kabondo dhateng bondo donya kabondo dhateng derajat pangkat menika langkung sae nanging menawi jengandika sak mangke anggenipun nglampahi perang menika kala wau tasih kabondo dhateng bondo donya tuwin derajat pangkat wekasan kula saged netepaken warsa anggen jengandika badhe madheg Senopati Benjang
tumunten anggen paduka ngepakaken Jaya Kawijayan guna kasantikan menika mangke badhe ribet tuwin badhe tumpang suh sak mangke dados anjalari jeng andika badhe gugur utawi badhe kawon wonten ing salebating perangan menika kala wau. Nggih. Matur nuwun Kanjeng Rama. Pangandika paduka sekedhik dadel padhang raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Syukur sagedipun tiyang sepuh namung mekaten. Ing mangka kalih ingkang kula gagas boten sanes kejawi namung guguripun Kanjeng Hyang Bisma ing Talkanda mangka kalih Senopati Ngastina inggih menika Yayi Bogodenta ingkang kacariyos boten saged pecah awit anggadhahi titiyang Kyai Murdaningkum miwah Serati Putri nyatanipun madyaning peperangan Bratayuda wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra kabar sampun semebar bilih Yayi Bogodenta miwah sakdityanipun pecah madyaning Bratayuda Jaya Pinangun gugur wonten ing madyaning peperangan. Rama wonten dawuh menapa para Pandhawa menika boten sagedipun kawonaken, menapa para Pandhawa menika boten saged dipun asoraken ing atasipun sampun pinten-pinten cara dipun ginakaken ing atasipun ingkang majeng wonten ing pabaratan Senopati Ngastina menika Senopati ingkang sasat sekti kalintang jayaning perang parandene sak mangke tansah kapupuh ing rana Madyalaga. Menawa inggih badhe mekaten lelampanipun para senopati Kurawa sanesipun setunggal boko setunggal badhe pecah madyaning Bratayuda Jaya Pinangun ingkang wekasan ingkang putra piyambak ingkang majeng wonten ing pabaratan menika kemawon pangraos kula samangke cariyosipun Duryudana boten benten kalian cariyosipun para senopati ingkang sampun pecah madyaning peperangan Bratayuda Jaya Pinangun. Mangke piye kula ngertos jeng andika anak Prabu menika kodeng penggalipun bingung krana ngadepi dhateng peperangan menika wekasan bingung ing penggalih paduka anak Prabu Duryudana menika menggalih ingkang boten ingkang mesinipun boten kapenggalih sak mangke mlebet wonten penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Nggih Gusti nitahaken ditawon ing Madyapada menika sampun cinadang tuwin sampun tinulis kodratipun piyambak Gusti nitahaken titah wonten ing Madyapada menika sampun cinadang tuwin sampun tinulis kodratipun piyambak kasaranipun ngaten iki sok dadi wong kaya ngene sing iki sok dadi wong kaya ngene sing iki sesuk dadi wong kaya ngene lakune yuswa mung tekan semene lakune umur mung tekan semene patine kaya ngene menika sampun dipun garisaken dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat dados lelampanipun ingkang Hyang Talkanda Sang Mahaprasyura Bisma menika benten kene lelampanipun anak kula Ngastina lelakonipun Bogodenta sakwadya balanipun menika boten sami kaliyan lelampanipun anak Prabu Duryudana mila sampun ngantos dipun sami ning nadyan to beda adile ming kudu dilakoni tegesipun menapa ing sampun dipun kudrataken dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat menika saenipun kedah dipun lampahi ala becik bener luput sugih miskin menika dipun lakoni kanthi bungah kanthi ikhlas menika ateges tiyang ingkang gesang wonten ing alam padang saged sumendhe dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Nggih matur nuwun ingkang salajengipun kula istunipun amung badhe nyuwun priksa bab menapa nalika semanten kula ngutus kadang kula Yayi Gardopati miwah Wersaya supados samangke majeng minangka dados senopati negari Ngastina. Kula paman Senguni menapa wonten kabar ingkang gumathok kados pundi kawontenanipun Yayi Gardopati lan Yayi Wersaya anggenipun kula duta minangka dados senopati negari Ngastina menapa sampun wonten pawarta bilih kadang kula Gardopati miwah Wersaya menika saged aningkes sanggya para Pandhawa. Syukur bagi menawi kateman mekaten nanging menawi derek pengajaping manah kula sampun ngantos pinardawa Bratayuda menika mugi-mugi Yayi Gardopati lan Wersaya saged anyangking mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun saengga
Bratayuda jinupet dumugi sak mangke lan Duryudana ingkang kukuh kemenangan. Nuwun sewu nggih. Menawi ingkang bapa dipun ngeparengaken munjuk atur ngersa maduka anak Prabu Pamandarya Sengkuni kados pundi. Menawi saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan ingkang rayipun Prabu Gardopati liwat Prabu Wersaya panginten kula mboten ketang namung setunggal saged amejahi dhateng para Pandhawa. Nuwun sewu, atur kula ingkang kula aturaken mboten ketang namung setunggal saged mejahi para Pandhawa sabab kula menika ngertos dhateng kadigdayan tuwin kredanipun Prabu Gardopati lan Wersaya nyata sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuda kutung. Kamangka nalika semanten ingkang abenajeng kaliyan pun ingkang rayipun Prabu Gardopati lan Wersaya menika ingkang pamaning plasa jenar wonten karti sampeka inggih menika niatipun Prabu Gardopati lan Wersaya menika supados narik kawigatanipun Raden Werkudara tuwin Raden Janaka supados nebih saking Tegal Kurukasetra sabab nuwun sewu kegiatanipun para Pandhawa menika dumunung wonten Raden Werkudara tuwin Raden Janaka menawi kalih menika saged dipun sirnakaken tanwande Pandhawa sampun boten gadhahi kegiatan ngibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwi banyu sinarik namung emanipun dumugi sak mangke dereng wonten kabar menapa inggih saged mejahi Werkudara menapa Janaka menapa dereng ingkang rayipun Gardopati lan Wersaya. Mugi keparenga nggale sak mangke netepna nggih. Sarana menapa ing sampun kula aturaken menika mawi dasar-dasar kasunyatan mboten namung kok golek-golek pawarta kemawon. Tuwin kula ingkang piyambak ingkang nyumurupi kridanipun Prabu Gardopati lan Wersaya kula saged netepaken bilih sak mangke Werkudara ingkang sampun dipun tarik medal saking Kurusetra miwah Raden Janaka ugi sampun dipun tarik kawigatosanipun medal saking Tegal Kurusetra. Kula kinten menawi abenajeng setunggal mbaka setunggal Prabu Gardopati mengsah Raden Werkudara, Prabu Wersaya mengsah Raden Janaka. Kula saged netepaken Raden Werkudara lan Raden Janaka mboten saged mimpang tuwin mboten saged unggul mengsah Senopati Ngastina kekalihipun inggih menika Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya nggih. Pamandarya wonten dawuh kula mboten kepengin madyaning pesanggrahan kula pitu menika panjenengan atur pelaporan ming supaya gawe bombong atine Duryudana ning kabeh kudu nyata. Sampeyan ampun ming kanthi ukuran kasektening Gardopati lan Wersaya sabab panjenengan prisa piyambak kurang digdaya apa Kanjeng Hyang Bisma kurang digdaya piye Yayi Bugodenta. Nah nyatane kabuping Rono Madyalaga panjenengan matur menawi Yayi Gardopati lan Wersaya saged nyerahaken Werkudara lan Janaka menika sampun ngantos namung enaki dhateng manah kula sabab mardaning Bratayuda menika kula mboten kepengin nonton pelaporan sing ming enaki atine ratu ning ora ana kasunyatane. Kula mboten kepengin kabeh kudu nganggo dasar kasunyatan menapa ing kula aturaken menika kanthi dasar kasunyatan. Nuwun sewu sabab kula matur to nggih Raden utawi Prabu Gardopati miwah Prabu Wersaya anggenipun nantang perang dhateng Werkudara kelawan Janaka menika dipun ajak nebih saking Tegal Kurukasetra perang ayun-ayunan setunggal kalian setunggal. Kula matur Werkudara kalian Janaka menawi perang kalian Gardopati miwah Wersaya ijen padha ijen kula kinten kadigdayanipun Werkudara lan Janaka menika mboten saged imbang kalian kadigdayanipun ingkang rayi Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya nggih anak Prabu Ngastina. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka ceta berbudi mandana raras berbudi mandana raras
dereng ngantos sami paipun sami balwacana madaning pesanggrahan Guru Pitu kedadak samya aluk yen to Senopati Ngastina Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya kundur marang pesanggrahan Guru Pitu samya surak-surak mangambal-ambal dadya kaget nata Ngastina Prabu Duryudana amethuk sawanipun ingkang rayi kekalih nggih Sang Gardopati miwah Sang Prabu Wersaya. Ngastina Maha Prabu Duryudana ngandika kari ningsun hari ningsun Werkudara den kapareng jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Jumeblong penggaling pun kakang kuwi dene lumaku ing panji peteng kepapak obor sastra Yayi Gardopati kelawan Yayi Wersaya Padhararja sapraptanira ning ngarsaning pun kakang Dimas tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang rayipun Gardopati Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dak tampa gawe gedhe ning penggaling pun kakang bagian kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Yayi Wersaya ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan kaselak nataling penggaling pun Kakang daya-daya pun Kakang ngawuningani piye kabare anggonira ndak utus minangka dadi senopati ning prang negara Ngastina ngrabasing para Pandhawa ning Tegal Kurukshetra. Koko Prabu mugi dados ning kawingan ingkang sekawit nggadahi raos bombong manahipun ingkang rayipun Gardopati miwah kadang kula Yayi Wersaya sasamunipun kula pinatah minangka dados senopati nalika semanten kula matur kelawan Paman Harya Sengkuni ing kepatihan bilih niat kula kaliyan kadang kula pun Yayi Wersaya anggenipun majeng wonten ing peperangan mboten campur kaliyan para wadyabala nanging panci kula nggadahi niat narik kawigatosanipun Werkudara kelawan Janaka samangke kula sampun saged kasempatan misaken wadyabala kaliyan satriya kekalih menika inggih menika pun Werkudara kelawan Janaka tumunten kula perang tandhing kaliyan kekalihipun mapan wonten lengkeng Arga Setra Puru samangke mugi dados ing kawuningan awit karti sampekanipun ingkang rayipun Gardopati miwah kadang Paduka pun Wersaya caos suwuning dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina bilih Raden Werkudara miwah Janaka sakmangke sampun mapan wonten ing ngembel tegesipun satriya kekalih sampun mlebet wonten ing ngembel mboten saged ngubah mboten saged musik dene ancasing ing rayipun Gardopati munjuk atur namung badhe nyuwun ilah Paduka menggah kados pundi anggenipun badhe mejahi satriya kekalih menika ingkang sampun mboten gadhahi kegiatan bebasanipun namung kantun nugel jangganipun adikku cah bagus Gardopati jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Rama Prabu saya wonten dawuh nggih anak kula ing Ngastina samangke kula saged gumuyu latah-latah lakon penjangganipun Duryudana ingkang rina pantaraning ratri kula menika pengin nyumurupi bathange Pandhawa dina niki saklakon sabanjure kersaning anak Prabu Ngastina
Sumangga karsa pun bapa amung jemurung dederek nggih anak kula ing Ngastina. Yai Gardopati wonten dawuh. Yai Wersaya wonten timbalan Koho Prabu. Suthik tangane Duryudana kregetan getihe Werkudara karo Janaka. Aura suti yen to nganti astaning Nalendra Ngastina kerepetan marang getihe bocah loro mau. Mula sira Jawati kangelan babar pisan patine Werkudara Janaka ingkang wis mbok lebokake ana ing telenging embel. Sira ingkang ingsun pasrahi supaya nigas janggane Werkudara kelawan Janaka. Mekaten Koho Prabu. Iya. Menawi telu mekaten ngestu padha dawuh paduka. Klilan ana kula kaliyan kadang kula pun Wersaya wangsul dhateng lengkeng Argasetrapura. Ingkang wigati badyanmu nigas jangganipun Werkudara kelawan Janaka jagat Dewa Bathara. Yen wis lakon kok tugel gulune. Sirahe Werkudara karo Janaka gawanen ning ngarepe Duryudana aku keset dase. Ora lega rasane ngadhepi yen durung idak-idak sirahe wong loro mau. Ngestaken dawuh. Menawi ngaten Klenana kula nyuwun pamit matal pasilan Koho Prabu, Klenana nyuwun pamit matal pasilan. Yai sira siadi prapting negara Ngastina nganti sirahe Werkudara lan Janaka sun bakal yasa pepanggungan. Sira kadangku wong loro bakal tak unggahake ning pepanggungan yen perlu Duryudana ora bakal wegah nyembah kelawan Gardopati lan Wersaya. Yen perlu kaping 1000 bakal tak sembah sira kadangku Gardopati lan Wersaya. Sangguni wonten dawuh nggih. Gardopati Wersaya wangsul wonten pasanggrahan ngaturaken sirahing Werkudara karo Janaka. Kurawa teges wis bakal unggul nggone perang Bratayuda Jaya Pinangun. Kasinggihan mekaten nggih. Manah kula sampun boten kula saged gambaraken. Samangke gandeng kegiatanipun Pandhawa menika sampun boten wonten Werkudara lan Janaka sampun dipun pesthekaken pecah. Inggih. Kula nyuwun aja nganti kesuwe. Aja nganti dadak nganggo ronden wektu. Kula njaluk supaya sesaning Pandhawa ingkang mapan wonten ing pesanggrahan kedah daya-daya dipun sirnakaken. Nuwun sewu. Menawi Raden Werkudara tuwin Raden Janaka sampun dipun pejahi mejahi sisaning Pandhawa menika kula kinten namung angel mijet poing ngranti suwe banyu sinarik. Mboten badhe ngrekaos nggih. Namung sakmangke monggo kula aturi tata-tata ngrakit gelaring baris. Supados sakmangke saged dados sarana pejahing para Pandhawa sanesipun. Nggih, Bawaduna. Wonten dawuh nggih. Bawaduna sampun midhanget piyambak. Kula dipun aturaken Yai Gardopati lan Yai Wersaya. Oh inggih, inggih. Malah kula nderek seketi jumurung kok, Ger. Nderek remen dene sampun sakmangke Werkudara kaliyan Janaka menika dados bebaunipun para Pandhawa sampun semplah. Sampun boten gadhahi kegiatan. Kula suwun sakmangke jengandika Bawaduna kepareng yasa angrakit gelaring baris. Supados para Pandhawa sanesipun gampil anggenipun nyirnakaken. Oh, kandhang blegucuk selalu gembel sumarante hawala. Sampun ngrakit gelaring baris ingkang sakmangke badhe kinarya sarana ngasuraken para Pandhawa. Janaka sampun boten wonten, Werkudara sampun boten wonten, Kurawa madhep wonten Tegal Kurukasetra mawi gelaring baris inggih menika wulan tumanggal. Wulan tumanggal Kakang Dunung dipate mandhap karo Warasata Kurawa gelaring baris wulan tumanggal. Dene wulan tumanggal menika kala wau kinarya mancing dhateng anak Prabu Puntadewa jer sakmangke sampun boten wonten senopati. Kejawi namung sisa setunggal inggih menika pun anak Prabu Darmakusuma. Menawi anak Prabu Darmakusuma samangke majeng wonten ing pabaratan. Kurawa ngrakit gelar baris wulan tumanggal. Menawi samangke sampun mlebet wonten ing gelaring baris, tumuli gelar baris wulan tumanggal menika dipun owahi dados Cakrabiwa. Cakrabiwa tegesipun Senopati Ngamarta ingkang sampun mlebet wonten ing wulan tumanggal kala wau dipun kepung wakul baya mangak. Menawi sampun mekaten tumuli para prajurit kantun lepasaken jemparing ingkang 5000.
Samangke anak Prabu Puntadewa mboten saged monggo pulya menawi dipun kruyuk mawi jemparing tuwin tumbak, tuwin pusaka saking Wadyabala negaring Astina. Werkudara Janaka tekaning pati anak Prabu Puntadewa mlebet wonten ing gelar baris Cakrabiya tekaning pati ugi nggih jagat Dewa Bathara Bawadara. Ketingal bingah penggalih paduka mboten kados dinten menika. Bumbunge manah kula tumpuk matumpa-tumpa Bathara. Mboten dawuh. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengandika sampun yasa gelar baris ing samangke damel srana pejahipun Puntadewa. Oh inggih dawah sami-sami. Jare menika sampun kewajiban kula. Lajeng salajengipun ingkang bapa ngrantu dhateng sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Bawan wonten dawuh. Budana anggening para sata kula lan prajurit kabeh kinayasa gelar baris wulan tumanggal lan Cakrabiya ngestaken dawuh. Bawadana kula aturi ngampi lampahing prajurit ingkang sawetawis angombyong lampahipun Yayi Gardapati lan Persaya. Prapting wonten ing lenggahing Argasetra Puru nun inggih ngestaken dawuh dening ingkang sepalih yasa gelar baris Cakrabiya inggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna ngawungga wonten timbalan Yayi. Sampun ngantos jengandika kundur wonten ing pakuwun kula aturi ngrakit utawi yasa gelar baris ingkang dipun kendikaken dening Bapak Durna. Oh inggih ngestaken dawuh Paduka Yayi Prabu Ngastina. Pasewakan pesanggrahan kula bibaraken Rama Mandaraka monggo kula kanthi manjing dening pesanggrahan. Monggo nggih kula dherekaken anak kula ing Ngastina. Wadyabala Pok sur tambur myang suling pepandhen daludak miwa bandara kakandha warna-warna pindha jala triyana sri kawuryan bubar pepanggihan wonten pesanggrahan Bulu Pitu sampeyan ngawe sanggaring para sata Kurawa mesam sajahe kaya seneng atine nembe nampa kakucah saking Koko Prabu wonten pundi paman kula Cemadung dawuh paman Kartomarma Cemadung dawuh la Mbak
Panjenenganipun penggalipun papan boten kados-kados ingkang sampun kelampah. Wonten pepelangkan kok panjenengan mesam-mesem niku gembira karena apa, Mas? Paman Adyang putra pun swatama cemadheng dawuh, paman kula ingkang putra pun telatah sindu bono keling dirsasana. Kula kowe tak kandhani, nek tak kandhani kowe mesti seneng. Bab napa? Bratayuda iki ora bakal suwe meneh. Lho, sebabe? Sebabe iki mau Senopati Ngastina ya kuwi kadangmu tuwa Prabu Gardopati lan Wersaya wis sowan ning Ngastina. Wah, Kakang Gardopati lan Wersaya sampun sowan? Iya. Enten apa? Ngaturake yen to wis bisa narik kawigaten ning Werkudara lan Janaka diajak perang adoh saka Tegal Kurukasetra. Nggih, kula nggih ngerti. Terus kabari saka Gardopati karo Prabu Wersaya ngandhakake nek saiki Werkudara karo Janaka wis kecemplung ana ing embel. Kecemplung wonten ing embel. Ora iso obah mingkari mateni. Mula perang iki bakale ora suwe meneh merga Werkudara karo Janaka bakale tekaning pati. Nek Werkudara Janaka mati kekuwataning Pandhawa ora ana. Kekuwataning Pandhawa wis entek, mateni Puntadewa paribasane angel mijet wae ngranti. Puntadewa mati minangka dadi ratu ning negara Ngamarta, tegese nek ratune mati perange bakale mandheg Kurawa ngukup kemenangan. Mula kowe tak lumpukke iki kowe padha tak wenehi pawarta sing bakal iso marakake atimu bungah, atimu seneng. Mengkono munggo pawartane lan sak banjure prajurit ingkang semene akeh diparuh dadi loro ingkang separuh nderekake Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya. Prapteng ana ing lengkeng Gunung Setrapuru wonten ingkang separuh dawuhing Kakang Durna kinen yasa gelar baris utawa sinebut wulan tumanggal. Wis ngono kuwi dawuhing Kakang Prembandurna, dawuhing anak Prabu Duryudana kowe kinen samapta ing gati sawiga ing diri. Bungah no pikirmu, seneng-seneng no rasamu, nggonmu perang ora suwe meneh. Nur. Kok kaya ora seneng atimu ta? Kowe tak kabari pawarta sing kaya ngene kok ora seneng. Mangke riyen. Nuwun sewu kula niku nek wong cubluk, kula niku nek wong bodho. Kula dikabari pawarta sing kaya ngoten niku mesti ati kula terus jingkrak-jingkrak. Ning bejane Dursasana niku nek ana apa-apa niku kula petung. Kula petung, kula gelar, kula gulung aja nganti kula menika ming manut grubyuk rubo-rubo gedang. Sing tundhone kula mengke ya melu kecemplung teng suasana sing ora ngepenake pikir. Lha kok isa ngono? Nggih. Kok kowe isa kandha kaya mangkono? Sampeyan wong tuwa sing nuwun sewu ora gelem menggalih kanthi lebet. Apa dume Werkudara Janaka wis kecemplung enten ning embel, ora iso obah. Terus iso dipateni kanthi gampang. Terus Kurawa iso nemtokke yen Bratayuda niku menang. Merga Prabu Puntadewa mboten iso bakal lumawan Kurawa 100, patine Puntadewa paribasane angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Wah. Wong niku nek omong penak wae mengkari ngetokke swara man. Sing tumandang sing rekoso. Lha kok sing tumandang sing rekoso sing arep mateni Werkudara karo Janaka kuwi Prabu Gardopati karo Prabu Wersaya. Lho tak takon, Werkudara karo Janaka dina niki pun mati dereng? Durung mlebu ning embel wis ora iso obah. Ning bakale tekaning pati mergo ature wis ora iso duwe kekuatan apa-apa mingkari nyabet pedang gulune wong loro mau bakale tekaning pati. Lah durung mati kok wis do seneng-seneng. Ngoten. Nung ibarate durung mati kok wis diumumke teng masjid. Ayo tutuki wong kampung sampean. Wong urung mati kok wis seneng-seneng bunga-bunga sampean pripun? Tur nek sampean gelem menggalih lho. Werkudara Janaka niku wani maju perang teng Tegal Kurusetra niku mboten mung paitan wani tok. Ning wis rangkep jaya kawijayan aji japa mantrane wis rangkep mula ora aneh. Nek wong loro nika luput senjata tawa tegese ora iso dikrenah cindrakane ora iso dikrenah patine. Arep wis mlebu wonten
madane ngembel ora iso nglawat ora iso obah ning ampun mangkem tokke dhisik nek Kurawa niku pun menang Bratayuda ampun wong urung ana buktine Werkudara karo Janaka mati kok wis arep do seneng-seneng terus sampean saniki kula suwuni prisa nek Janaka karo Werkudara mati kok terus sampean gawe gelar Cakra Biwa gawe gelar Wulan Tumanggal mateni Puntadewa angel mijet wae ngranti wo lah niku boyo mikir nuwun sewu lho Puntadewa niku ampa klemak-klemek midak telek ora pendeng kapuk padha empuke telek ya empuk kapuk ya empuk nadyan midak telek ora pendeng Puntadewa niku angel disirnake ampun ming gawe entreng nika duwe pustaka Jamus Kelima Sada nika wong ora tau tumindak dosa wong sing ora tau tumindak dosa niku diayomi harus sing gawe urip iso uga Puntadewa mlebu teng gelar Cakra Biwa dikrubut para Sata Kurawa wis samapta ing gati sawiga ing diri ning bareng Puntadewa mundi pustaka Jamus Kelima Sada pustaka Jamus Kelima Sada dirapal Kurawa mati kobong kabeh ya iso mudial we dipikir mal sampeyan niku meng Werkudara karo Janaka cemplung nang umbele kok apa le umbel oh beda umbel iki segara ning ora ketok yen to kuwi segara nanging wujude kaya dene lendhut yen obah awake saya mudhun saya mingslep Janaka karo Werkudara cemplung nang umbel kaya oh tak kira nek umbel wong nek kupinge sowak ya ngono kuwi. Ngoten lho, mangpeng kalih. Ampun pun digawe enteng. Napa-napa niku nek digagas enteng bakal abot. Ning napa-napa niku nek dipikir abot bakal enteng. Niku yakin, Mas. Siji, durung iso ditemtokke Werkudara Janaka tekaning pati. Loro, ora gampang mateni Puntadewa. Luwe-luwe nuwun sewu, Pandhawa niku anggepe namung ming 5 tok sing maju perang. Serayaning Pandhawa ya pirang-pirang. Ratu-ratu sayaning Pandhawa sing padha sumuyut nungkul pangring para Pandhawa pirang-pirang. Luwe-luwe Pandhawa diayomi karo pujangganing Bratayuda. Inggih menika Koko Prabu Ndarawati Rataya. Plirak-plirik mripate. Nek dikandhani ora, wong tuwa senengane gampangke perkara. Anak Prabu Ndarawati kuwi ora duwe kewajiban melu perang. Nggih, ning nika sing mranata Bratayuda kula wis paham. Nika sing nata Bratayuda, nika sing ngerteni Bratayuda. Merga nika sing kegurungan buku Jitapsara. Mboten kaya campean ngalor ngidul meng gawa kuping hu. Mbok ora ngomongke kuping hu, Dur. Iki wis suwe banget wis ora ono sing ngerti kuping hu. Sampeyan niku lah nek Prabu Kresna ngalor ngidul nggawa Jitapsara. Oh, lelakone bakale kaya ngene, lelakone bakale kaya ngene. Kula nuwun sewu nggih, Man. Nek Cinuwun Ndarawati dulung gugup penggalihe, dulung bingung, niku berarti Bratayuda tetep mlaku kanthi lancap. Tetep mlaku anut kodrating Jawata. Ning nek Cinuwun Ndarawati niku wis bingung, kok Prabu Kresna niku wis bingung. Kepiye ajeng matrapake ulipe? Ah niku berarti Bratayuda pun ajeng miladati kodrating jagat. Kaya niki. Niki Cinuwun Ndarawati ora bingung. Berarti Werkudara Janaka niku mboten mati. Ning sing mati Senopati Ngastina. Lha saiki piye ta iki? Ora kowe iki wong endi ta? Kula tiap kowe melu sapa? Melu Cing Payu. Kowe iki wong Kurawa, kudune nek Werkudara Janaka arep mati kowe iki seneng. Lho, le beda pelacakane wong aja dipadhake, Man. Kula niku arep Bratayuda wis dadi, arep do paten-patenan kalih sedulur kula dadi kula para Pandhawa. Ning kula niku tetep menganggep Pandhawa niku sedulur kula. Ning bakale kowe kudu mateni Pandhawa apa kowe sing dipateni Pandhawa? Bab niku gampang. Niku gampang ora aja digawe bingung. Wong urip niku sing dinteni napa? Antri modal kabeh niku, Man. Pandhawa menang Bratayuda sok bakal ya tekaning pati, kula menang Bratayuda sok bakal ya tekaning pati. So nek tuwa-tuwa kabeh bakal tekaning pati. Mencampian niku sawijining menungso sing ora mikir mati.
Lumangsa sampeyan urip niku mblungsuhi kaya ula. Mula pakati sampeyan cati sing angkala mulka Budi Candala ora ngerti, ora gelem eling kalau sing gawe urip. Niku olah cah pelang. Olah cah pelang Bratayuda niku cecok Kulawa Pandhawa niku do modal dhewe-dhewe. Ngeten. Niki pelang niki rak menganut kodrating sing kuwasa lho. Jeng jeneng menungsa menika mboten ica oncat kaling keminatan kodrat. Kodrat. Ngeten. Kabeh menungsa menika sampun digaliske duwe kodrat dhewe-dhewe. Pandhawa karo Kulawa dikodratke kudu pelang wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Kula kali Pandhawa kudu nglakoni pelang. Ya udah enggak apa-apa. Ngoten lho. Lakoni mawon pelange, sing menang sapa sing kalah sapa cuk. Nek wis lampung bakale ketok ora nganggo kalti sampe kok anu Janaka digawa ngadoh, Werkudara digawa ngadoh Menaja Pandhawa ora ndek kekuatan. Bener ngendikane Kakang Mas Dulcacana, Puntadewa niku arep kaya ngono niku ya kekuatane ngedap-edapi. Lah kok minjul dipamili kanggo wulan tumanggal. Arep dicekel nganggo coklo biyuha. Apa mesti Puntadewa mati? Belum tentu. Ica uga nulis ngendikane Kakang Mas Dulcacana, Prabu Puntadewa mlebu teng coklo biyuha teng tengah-tengah ajeng dilanjak nganggo jemparing. Prabu Puntadewa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada niku nek pun dipundi Prabu Puntadewa jagat niki gempa 8,8 skala Richter. Niku terjadilah Yuparmi. Tsunami kok Yuparmi. Ngoten niku men dipikir lho sak penake dhewe lah. Terus niki pripun ampun menang wae mangke ndak sama malah cetluk malah nglekoso. Lah mikir banget malah mumet cilae. Dir, Nur. Adi-adimu diperintahke separuh ngombyong laku ning Gardopati Wersaya. Separuh ngrakit gelaring baris. Tata-tata madeg ana ing Tegal Kurukasitra. Nggih, ngestakaken dawuh. Nggih. Mboten laku namung estu padha Paman Hari Sengkuni bidalaken sewanci-wanci bodol mboten badhe nguciwani. Yen to kabeh padha miranti tumuli nembangata karo pisan dandan pindho mlumpuk ping 3 bodol non marmadal pasilan sing ati aja kaya bocah cilik. Budaling para wadyabala. Katinon saking Mandrawa sigra budal lumampah anutira.
semo kang mawon raras tobat kadangipun Kakang Dimas Setyaki wonten timbalan ing dawuh Kakang Mbok isi dating ngrayipun Setyaki sawise satata nggon ngadhep ngarsaning Mbak Ayumu aku padha raja sakrap tamu Dimas tansah pinaringaning kawidadan nering Sambikara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk tobat tak tampa ora liwat pangestune Mbak Ayumu wae tampan ana kula wedhingga jimat paripin dayana ning kasantosan Kakang Pati Udawa padha raja nun inggih Gusti Ayu pilujeng nering Sambikara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa tipus padha-padha Kakang Udawa prayoga nggon ngadhep ning pesanggrahan Glagah Tinulu nggih sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu ing Madukara Kakang Semar padha raja wilujeng nering Sambikala Ndarayu bekti kula kunjuk iya Kakang Semar ndak tampa pangestu tampan ana ya Kakang nggih kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan nala gareng prayogana sampun boten kirang prayogi Ndarayu bekti kula kunjung nggih Den iya tak tampa pangestu tampan ana Petro prayogana nun inggih wilujeng niring Sambikala sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu iya Petro Bagong prayogana sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu Bagong kowe ngopo Bagong kok uwat-uwet tanganmu iki enten wong keblasuk Gusti Ayu atobat keblasuk piye nyuwun lagu atobat iki dudu papane wayangan seneng-seneng Bagong nggih niki pun diamplopi lumayan wonten gangsal atus ya kono yen kowe arep menehi lagu kono aja ning kene mboten kula ajeng ten mriki mawon ora nganggo seneng-seneng kaya biasane ya Gong lakone Tru lakone Bratayuda iya ora nganggo limbuk cangik engko lagi nembang gubuk asmara cangike kepanah ndase iya malah modar suasana peperangan kok tradisine ya ngene iki ya iso diparingi sithik ning gara-gara ning ora akeh aku biasane malah nganggo gara-gara nganggo limbukan terus lakon sewengi ngono ya dadi lakone ora pedhot dalan rasane men ora ilang rasane iki rasa perang ha iya batu-batu bar ning ditakoni seklima wae ngomong akeh banget Bagong meneng dhisik oh nggih mboten omong sampeyan mbiyen kowe anggere muni dina iki jangan sithik le omong akeh banget ayo nyong ngapura terus kowe nek upama ndek bojo kaya Ndara Sri Kandine wis ayu gelem gelut aku malah emoh malah ngrekoso ayo ana masalah batu-batu sapa kang sapa sing arep labrake modiar malah aku mbayangke terus mbayangke apa ya ambangane nganggur ha iya ambangane pikirane aku ki nek ora ngono ki nganu tom-tomen mripatku ki tom-tomen apa tom-tomen le do kepruk-keprukan ning peperangan ha kowe ora ndelok kok anggere godho kena nggon sirah cus prot wonge langsung mati kanu kena panah nggon dada srep wonge mati wah nganu lho apa jenenge saruma apa kuwi lho sing tom-tomen lho Zarima trauma trauma mana tanggo mbayangke sing seneng-seneng ki terus aku ki mangan barang ora kolu lho Tru lho kok iso ora ana lawuhe ada kira nek perkara le trauma kuwi ora ana lawuhe nek aku ya ora kolu Bagong dalem menengo dhisik nggih ngertakaken dawuh nggih nggo selingan bangane senapeng sepaneng Setyaki wonten timbalan Gidho penggaliku bingung rasaku nggo ngantu-antu marang kunduring Pangeran Arjuna nggone nalika semono ngembari marang Senopati Ngastina ya kuwi Prabu Warsaya
kelawan Kakang Mas Yodipati nggone madeg Senopati uga ayun-ayunan kelawan Prabu Gardopati nanging lha kok jebul ora padha nggatekake marang pitungkasing Kanjeng Prabu Ndarawati supaya aja nganti ado-ado kelawan Tegal Kurukasetra lan aja nganti ninggal marang para prajurit negara Kamarta nanging tirmune nganti dumugi tekan dina iki lha kok durung kondur marang pesanggrahan tobat kuwatir ngrasaku yen nganti mengko Kurawa ngetoni Senopati banjur sapa ingkang bakal dadi agul-aguling prajurit saka para Pandhawa Setyaki nuwun sewu Kakang Mbok nadyan ingkang rayi pun Setyaki menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan kula mboten badhe mingkuh bebasan sampun ngantos namung dumugi ing pejah nadyan dados ndeking pengamun-amun lebur tumpur kuwan-kuwandanipun ingkang rayi kula ikhlas kinarya bebanten tabuk tawuring kemenanganing pepundhen kula para Pandhawa Tobat aku percaya nang apa ya mung cukup sira Dimas Garbaruji dhewe mongko wilanganing Senopati Kurawa kuwi pirang-pirang Senopati Kurawa kuwi ingkang dedaya Sekti Mahambara kuwi akeh wilangane yen mung Dimas Tyaki dhewe apa dene Kakang Udawa kan wurunga bakal ngendelong barisaning Pandhawa Dimas Nun sewu Gusti Ayu nadyaning abdi pun Udawa semanten ugi kula sampun prasetya mboten badhe kula mingkuh dhateng kewajiban menika kula ikhlasaken nyawa kula uncat saking raga kangge kemenanganing para Pandhawa sepados jagat menika tentrem sirnaning angkara murka inggih menika para Kurawa Gusti Ayu tobat ngaturake panuwun Kakang Udawa kasinggihan mekaten kejaba Setyaki lan Kakang Pati Udawa isih ana pangarep-arep sabab tumrapaku sing madeg Senopati ku ora mung para priyagung nanging klebu Panakawan iku upama gelem masrahake jiwa pati uripe marang para Pandhawa ya bakal ditampa gandeng Pangeran Arjuna ya urung kondur marang pesanggrahan nek kula wis tuwa ajeng napa upama kula mati kula ya ikhlas dene sing gelem do perang niku nggih anak-anak kula niki sing ngomong sapa semari ngomong ora anakku cilik-cilik kon perang kowe iki mbelanono ndaramu Pandhawa mbela ya mbelane ra ya nganggo pikiran ora kon njur anake disorohke kon perang Petruk kae sing gagah Petruk ngapa iki nek Kurawa ngetoni Senopati Ndara Janaka urung kondur Ndara Werkudara urung kondur kowe barang arep didapuk lho Truk aku kok perang ki ora kudu maju perang reng lho perang ki kowe nek karo aku ning mburi gaweke unjukan para pejuang-pejuang kuwi ya termasuk berjuang. Lah gaweane dhewe gaweke unjukan para pejuang-pejuang kuwi, para satria-satria Senopati kuwi. Lah nek aku wong perang aku wis sapa wong aku kesektene ora duwe kok. Sing ampuh dhewe sing tangane iso murup abang iki lho, iki. Kuwi beda lakon, Truk. Kebiasaane kowe nek pamer kae tanganku murup abang tamake gunung iso jugruk akene sediakno tak tamanane rumangsane ora usah dhewe ya ning mburi wae mbantu njukuke pusaka njukuke apa-apa ngono lho ora kok apa-apa njur Panakawan kok kon perang Tobat nadyan Panakawan ya dientukke yen kok kepengin maju Senopati sae mengke sing gara-gara sapa ayo tak takon sing nembang Rambatara Ayu lho betul sapa Apa ming alasane kok ming perkara nembang. Weh, nek ora aku ora gayeng lho. Tenan nek ora aku ora iso lucu. Welek gayamu kok ora. Rumasane aku ki maskot e. Nek ora ana gareng ora masalah, ora ana semari ora masalah. Nek ora ana Bagong ditakokke, yakin. Apa iya domong aku ki termasuk apa ya? Nek carane wong menungso biasa ki artis. Waduh. Aku ya wis sekelas karo Roy Martin. Ora ngerti. Ora ngerti jenenge artis kok Roy Markus iki sapa? Udune ya udu. Roy Martin. Nah iya. Nek tumrap kula saking ngaten mawon Gusti Ayu. Piye Petro? Nek cara kula gandeng penggalih panjenengan menika samar-samar kuwatir. Iya. Samenika ngaten mawon. Sampun enak-enak kapenak lenggah wonten pesanggrahan. Terus
kudu dijaga kahanan Tegal Kurukasitra. Mbok menawa Kurawa ujug-ujug dadakan ngetoni Senopati utawa Kurawa gepuk perang wonten Tegal Kurukasitra. Lah, nek nganti ora ana sing tata-tata, nek ora ana siap sedia, wah saya ngrekoso melik panjenengan mboten tata-tata ngerti-ngerti Kurawa nyerang. Wah, niku malah saya bahaya. Atau mbok menawa. Oh, ngono. Heeh, aku penting ngono kuwi, kudu siap sumadya. Ampun lenggan ngenten iki, perang kok ditinggal lenggan iku sing ajeng maju sapa? Aja, Tru. Heeh. Aku maju kowe kiper ya, Tru. Oh, siap, rasa kuwatir. Wis ngono wae. Monggo disiapke, dititi priksa kahanan Tegal Kurukasitra. Mbok menawa rombongan Kurawa sing ajeng nggunakake kalodhangan kudu disingkirake. Ndara Gusti Ayu Wara. Sapa iki, Tru? Walah, kowe iki senengane medhot. Suasana niki wis tegang, wis kenceng. Lah kowe iki terus le omong lali ayo terus medhun meneh, drop meneh. Heeh. Sapa, Ndara sapa? Sri Kandi. Hah? Sri Kandi. Sri Tanjung, Sri Kandi. Kuwi headset iki coba sik headset iki. Ki, perang kok nganggo HP ngurokke lagu ya apa? Sik iki lagi banyu langit e. Ayo coba sik. Coba sik. Wah, nganti muni iki. Lha mlebokke jero banget, Bang. Aku nek ora jero ora mantep ya aku. Ngandel lah. Bagong iki ora ngerti suasana. Maksudnya iki lho, Pak. Nek iki kepikirane elek kabeh iki. Iki lho maksudnya mlebokke ning bolongan kuping iki nek ora jero iki ora krungu. Ha dicapa yo nganti muni. Mangsane ora. Tulung wis wong penonton pikirane elek-elek kon mulih bae, Pak. Penonton kok kon mulih iki piye? Aku ki ora ndek niat. Niatku ki ora sing elek malah do wae. Pun wonten mawon kudu ditata, disiapke prajurite Ndarawara Sri Kandi. Panodya Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang yen ngandika Setyaki wonten timbalan omong daderoke para kawan tak kira bener Dimas aja enak-enak lungguh ning pesanggrahan Glagati Lulu Gage ketap nomor wajib polo kabeh saka ing pesanggrahan supaya samapta ing Gati Sawiga nggiri mbok menawa ana trubusaning satru ingkang marajul saka sela-selaning Garut upayane aja mbalin jani Dimas lho iki ngestakaken dawuh pareng bidal dinten sak mangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ora saya mandek kowe. Mandek. Hati-hati. Iki ana barisan nyaketi Tegal Kurukasitra. Iki ana barisan sapa? Iki barisaning Pandhawa. Saka pesanggrahan Glagah Tinuru nampa ngembandhaw timbalaning Gusti Ayu Sri Kandi kinen tata-tata mbok menawa Kurawa ngetoni Senopati. Ora lidhok ujaring wong adaplok. Iki ana barisaning Marasata Kurawa iki genderane gendera Kurawa. Aja ngawur. Iki ora niat bakal mapanen Tegal Kurukasitra. Iki arep ngombyong Senopati Prabu Gardhapati lan Wersaya. Ora iso.
barisan liwat Kurusetra tetep tak anggap kuwi barisaning Kurawa. Wah, jan iki kok malah salin perkara, ora perkara salin perkara, iki perkarane wong perang ora usah dadak solan salin. Butuhe Kurawa neng kene tak anggap kuwi wis ngetoni Senopati. Aja ngawur, aja sik iki dirembug sik. Kene-kene aku sing tuwa tak rembug kuwi tak kandhani ya. Iki barisane ora barisan perang ning ngombyong Senopati. Ya kuwi Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya. Lah kok dadak liwat Tegal Kurusetra? Lah dalane ning kene kok. Nek kowe liwat Tegal Kurusetra tak anggap kowe wis maju perang. Wae, iki ora arep maju perang. Iki lho sawangan tumbake sing dibungkus. Iki tumbake wis ana sarunge dhewe-dhewe iki ora jenenge ora semata ing dadi sawijining diri. Pokoke dawuh Gusti Ayu Wara Srikandi sapa sing nang Tegal Kurusetra dianggap kowe musuh. Arep nganggo pawadan apa wae kudu di singkirake lan diundurake. Lah malah perkara iki malah perkara beda. Ora perkara beda. Iki nggone wong perang. Iki nggone wong perang dudu nggone wong liwat barisan pawe gundule atos. Iki anggepmu tok nggo apa iki? Ngene iki ngene lho tak kandhani iki kandhane apa kanca gepok perang gepoke. Glondeng kromyang glondeng. Kuwi apa sing mak glondeng iki tambur. Tambure ucul taline kesabet pedang. Wah lah mah ngrekoso kabeh iki wah jan mundur to mundur. Hati-hati golek nggon. Prajurit Ngamarta ngawur, prajurit Pandhawa ngawur. Ora arep netoni Senopati kok diampiak sak pinahe dhewe. Waduh cilaka iki. Waduh aku ora tau samapta ing gati sawit kira aku ora nganggo krewaca. Waduh dadaku sabet pedang iki. Piye kahanane? Wah jero saja iki. Cemplungi wae gundulmu atos. Jero kok dicemplungi. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Iki kok kaya suarane Roma Irama. Aduh mati aku. Terlalu aduh. Kenapa kowe? Wah cengelku. Kupingku ilang iki. Tambani. Aduh. Piye kowe? Aduh iki kecocok tumbak. Lempengku suwek kecocok tumbak. Aming lempeng suweke kok nangis. Lempeng. Oh tak kira nek lempeng. Iki lho delokne golek tambani. Sapa sing tatu meneh? Sapa sing tatu goleki? Sing tatu goleki. Aduh. Mengerek ireng kok aduh kaya wong kono apa. Wah jan. Aduh. Apa? Ora iso buka rok. Piye bentuke iki? Wah kanca cilaka iki. Cilaka mundur wae. Lapor karo penggedene nek barisan Kurawa sing ngombyong Prabu Gardopati dirusak barisan Pandhawa wae mundur. Oh. Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya kelari rawang-wang nyoto Setyaki ya ora memper pakarti ning prajurit saka Pandhawa. Ing atase prajurit ora ngetoni perang.
mung liwat ana ing Tegal Kurukasetra wae diopyak diampyak sak penake dhewe wekasanake perjurit saka Ngastina ingkang padha tatu arang ranjang rasaku kan gunung tanpa gunung kene papane wong perang sapa sing ketok dianggep mungsuh Barawa cetha kowe ingkang perintah karo perjurit mau dasar Purnyata tak silak ana tanpa gunung Gong Swatama anake dene mati apa ya ayo mbuh pengen weruh Swatama mati ya arep ngopo to sapa-sapa tok weruh iso mati iki aku mung pengen weruh critane kok ora ngerti kudrate dhewe-dhewe kok ayun-ayunan Rundara Sencaki wis tantang-tantangan kaya aja omong wae gek perang apike ade omong wae engko bek ra sida perang iki edan ora Petro kae nggih Ndara Swatama ya Bagong kae nggih ngersake andong napa ndasmu kowe oh wani ora wani wae ana Ndara Sencaki kok nek dhek arep nganu aku mesti karo Ndara Sencaki diajar gitu Den yo dubrak malah ngece karo keparatmu anggere ana kalodhangan Bagong lak candha tak kebruki watu sirahe oh kapokmu kapan kowe arep dikebruki watu sirahe piye ngene kowe muni piye kowe arep kebruki watu aku Gong ora gawe mangkel kula sandadak kowe ngancam kono kawanku ayo Sencaki Sirnalo ora gelem minggat menehi dalan Wadyabala Kurawa aja takon dosa kowe sing bakal tak pateni para jajalan Swatama turu ki ora ning nggon nyaut gaman lho Gong ora sengaja sing tak saut kok malah kowe andasmu tak durung sirahe Durmagati Gong ora hei wit Kartomarma perang ditegogrok akeh banget Gong Kartomarma perang ditegogrok akeh banget iki lho menjuwe ora nek sik kowe ora komanan lho Gong Gong aku ora sengaja le ora ngerti nek nglakon iki kowe metu mati Gong aku ora sengaja le aku ora sengaja Gong aku nek turu nang cedhak godhong Udar tak saut kleru kowe sing tak saut. Ana apa ya, Truk? Bagong mati, Ren. Bagong mati. Mati kena apa? Turunan gon gaman. Aku perang karo Durmagati, aku arep nyaut godhong. Kleru nyaut Bagong, sirahe Bagong tak duro sirahe Durmagati. Masa atos sirahe Durmagati? Jare sak ngertiku Bagong ki ora mung sirahe sing atos, suarane wae atos. Lah nyatane mati ngene kok. Ya wis, ya wis. Ya mung kari bejo kowe apa bejo aku? Kok bejo kowe apa bejo aku? Bejone Bagong ayu. Perang kanane mukti po mati kok. Awak dhewe ning peperangan Bratayuda ki ya mung pasrah bongkokan. Sing mati sapa dhisik? Dilarang kok Bagong sing mati dhisik. Oh. Tapi enggak aku banggo kowe. Nek
nek jane aku li ngesir iki suwe to nek jane lho. Nah kowe wis rapati srek. Sampoke rada lemu ae rapati srek. Ayo wis nek ora rapati srek ya aku wae. Wis asli lho iki nek engko kecekel aku kowe ora ngganggu lho, ora. Yakin? Wis aku tak bali sik Dela. Tak apa ya ngabari bojone Bagong nek Bagong mati. Aku andane Bagong wis meneng kene campur kancane ra ngomong kuruse tro bathange akeh banget kok. Rasa dikubur ben. Men pangan gagak, pangan singa, pangan macan. Ah iya, malah ratno tilase ya terus. Ah iya. Ngerti aku sifatnya seperti itu. Bercanda kowe. Mula kok HP-ne bojoku ana jenenge Yanto. Jebono asline garing. Genah meng disamudana karo jenenge. Iya. Iya, Yanto 12. Ora masalah, aku santai kok wonge. Ini asli sampe lu melu lho, ora. Ah dhewe iki wong iki penak kok. Gong, arep ndi? Ana omahmu? Lho. Ngopo? Dhisik-dhisikan. Oh, berarti cake ya seneng karo bojoku kae. Terus menyang dhisik. Gong, sini. Piye? Damai, wis damai. Asli ra iso dolan, ora dolan bareng kan aku ngerti kok. Aku wis paham kok. Sadurunge dadi bojo kan biyen yangmu ta. Ya nyun ngapura ya kok. Ora apa-apa masalah lu. Ini dilalekke aku ya meng aku kaget kok anakku sing bareng kowe kok rumane padha Petro. Aku yang gumun anakku sing garuk kok matane padha kowe. Tos. Ini aku ra dolan terus Semar cilaka iki. Lah simbok ereng kowe njur arep ngawur wae. Nekat kowe. Terus dolan terus Semar ora reng, mbok ora kaya ngono iki. Terus sencaki ndoro dawa sing ngamuk ya ayo dibantu ya, Tru ya. Mundur. Rebut balung tanpa isi, rebutan kemiri kopong. Wong nyatane meng arep liwat Tegal Kuru Kasit lha kok dicegat barisan saka Glagah Tinul. Dipandhegani karo Sencaki karo Dawa Kurawa nekuk penjalin golek dalan nyangkal kutung. Ndang setyaniku karwani ro setyaniku karwani ro oh Dimas wonten dawuh Kakang Mbok katobat to Pak nganti temeka dina iki lah kok durung ngaton Senopati negara Ngastina kanthi kaya ngono iso tak westani yen to Senopati ya kuwi Prabu Gardopati lan Mersaya durung tekane mati lho iki lajeng bareng Paduka perkara iki ora tak anggap enteng mula kang sanga kuwi sira Yayi tunggu ana ing pesanggrahan Glagah Tinul
dene aku Mbakyu bakal sowan ning Randu Watangan ngaturake perkara kanan kurus kasetra marang panjenengan Kanjeng Hyang Mas Sopati apa dene Koko Prabu Ndarawati. Lho mulai tulung ngaten namung sembah kula ngiring jengkar paduka Kakang Mbok Wara Trikandi. Petra, nuwun. Derekno aku prapta pesanggrahan Randu Watangan monggo kula dherekaken yo kaya derek Gondoro Wara Trikandi. Yo. Sowan Kanjeng Hyang Mas Sopati apa dene Koko Prabu Sri Bathara Kresna nggih ngestakaken dawuh monggo Gusti kula dherekaken. Iya Petra setyaki tunggunan glagaten lho. Lho niki ngestakaken dawuh paduka Kakang Mbok Wara Trikandi.